Kamu sebagai jantel, layang seperti jantel, jangan seperti genggek. Thank you.
loro piye ya. Lah yo. Arek bareng gara-gara kok rasa ndak anglok raine. Ketoke wis wani iki gara-gara aku ngerti ketoke. Lah piye entar itu aku duwe bocah kuwi lho. Kowe ngerti dhewe. Pake lho kur putra kudu wong apa kuwi. Makane aku jane mesake dadi tulang punggung. Engko bayarmu tak dobli lho, Nduk. Iya wes kok, sing tenang. Pinjam-pinjam ben kowe oleh Pak. Wes tak kono kuwi 1 juta, wes tak. Kok kok gede ya apa-apa. Lah bayarmu dhewe lah 1 juta jangan tak tak. Ayo gede liane ya.